Bu, bu, dompet ada duit kok jero kulkas sih maksudmu piye? Ben adem, Pak. Dompet kok panas angger gua ada duit. Duitnya kok kudu lunga wae melu kepanasan. Iki sing panas ora dompete, Bu. Lah apane? Ayo di mana? Ora kok dompete sing panas, tapi pikiranmu dulu sing panas. Angger koncone tuku gelang anyar, kudu melu tuku. Kancane tuku klambi anyar, kudu melu tuku. Kancane tuku sepatu anyar, ya kudu melu tuku. Yo kuwi sing marai duit ra kerasan nang dompet. Ya iya no.